Ya. Dadi sepote nganggo gambyong, sepote nganggo gambyong. Ora kok sepote musik iki. Jadi Jawa ki ra ana sepot nganggo blendrong ya ana. Nah iya. Ki mau sepote nganggo gambyong. Nok sugeng dalu genduk anakku Nandasari. Inggih wilujeng dalu Kanjeng Rama. Iya. Napa kok dawakne iki? Lah kersane nyeni ngoten. Guyu aku ngono apa piye kowe? Mboten. Kanjeng Rama. Kersane endah ngoten lho. Oh, ben endah. Nggih. Sampeyan mau ora nampa saka Hongkong? Oh nggih. Saweran saka Mbak Fitria. Mbak Fitria Eka. Sakmenika nyambut wonten Hongkong. Asline Jember. Nggih, Tanggul Jember Rama. Iya. Sing dipundhut apa Cahayu? Ngrasakaken ninggal katresna. Oh iya. Diaturke panuwun aku yo matur suwun karo panjenengane Mbak Fitria kang saka Hongkong, ngono. Lewat saka YouTube terus panjenengane nyawer maringi Mbak Nanda, ngono. Karo aku. Nggih. Ya. Ora kurang saka pira, Nduk? Tukang jenengan sing nampi. Lho ora sing nomor rak ya kowe wong jenenge transferene nggonmu kok. Nggih. Nggih, pokoke matur sembah nuwun. Aya matur sembah nuwun. Mbak Fitria Eka mugi-mugi rezekine tansah kebak barokah nggih Rama. Teng mriku pinaringan sehat. Dadah karo Mbak Fitria lan kanca-kanca sing ana Hongkong. Muga-muga dongake lancar rezekine ya. Amin ya rabbal alamin. Ya coba aturno ya kuwi wujude tembang ninggal katresnan. Nggih. Sik tak bukane kok aku wae. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa yo tak suwun rina lan wengi regalono
kali cah. Bangku. Sik to lungguh. Cuma meninggal katresnan pundutane Mbak Fitria Kang Soto. Saiki diaturke kagem warga masyarakat Pecuk. Ngono. Kowe milih langgam apa tembang sing diiringi karo musik. Sing apik kuwi nembang payung katresnan lho. Rembulan Kasmaran. Ngono. Oh nggih niku abot Rama. Apa? Abot. Abote piye? Nggih niki kan nembe mengkis-mengkis dadi sing pisan nek horeg ngoten lho Rama. Ora tegese nek rembulan Kasmaran piye cocok ora? Mboten. Sing cocok apa? Sing cocok nggih sing rame ngoten. Oh, contohnya apa? Jaranan. Apa? Jaranan. Jaranan apa? Ongkek kanan kiri. Oh iya. Ya. Bojane iki tembangmu kudune nganggo pakeme iki rembulan kasmaran ning kowe ngongkek kanan kiri ya kenapa kok? Nganterke. Niku saestu mo? Lho, lha apa sirmu kok? Lintune mawon sing aman-aman ngoten lho mo. Apa? Sing penak-penak memanik mawon memanik. Iya, kenal. Manut aku. Mong. Kaya nadane cah belajar. Mbok pilih Pakmu Anam ngersakaken tembang sumangga Pakmu Anam. Nggih to, Mo? Bapak Lurah asmane Pakmu Anam nggih. Ya. Nggih. Mong. Mu Anam ingkang pundi sakmenika? Oh nggih. Ngersakaken tembang menapa Bapak? Mboten mawon, mboten lek kula suwuni sangu. Mboten berarti bebas mawon nggih. Memanik pripun sekecon napa mboten Bapak? Nggih. Mbah Mo Anam aja kok ngono. Lha napa? Piyayi Wibowo lho. Oh Piyayi Wibowo nggih. Memanik ya diaturke. Memanik nggih. Menawa panjenengane Bapak Mo Anam memanike Piyayi Pecuk. Nggih. Ya, diaturke kaya ngapa? Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Mung sliramu kang dadi manik ing kalbu. Pindharatna kang katon malelo tawelingmu kiyatan saheling nadya
tansah sumanding rino wengi aku tansah ngenteni tanah bagata ngidamata tasing tresna kang setuhu dadi tataline atiku kang tansah nandang kasmara. Sliramu tansah gandeng rintek kaya mimi tuno. Tresno sinaksanaku wong anggaret mendung ati kang wayang matur suwun. Wis diaturke pundutan tembang manik ya yang ora apa-apa wancine molor engko